undangan ingkang kawula hormati. Patut kita sampaikan bahwa budaya Tayub Jawa Timur dalam hal ini kami ingin mempertahankan situasi serta kebudayaan yang ada. Panjenengan dipun panggil kalian gamelan ingkang gemelar wonten Tratap Agung inggih siti wonten pagelaran benjang tahun Januari utawa tahun baru. Panjenengan badhe kula rapataken dalam rangka mempertahankan kebudayaan seni Tayub. Bila panjenengan pikantuk undangan, sumangga sinten dulur, sinten sederek, sinten cak Surabaya sing mempertahankan kebudayaan ini kecoba panjenengan kalian kula mengatakan Jai Mas Mas
Layup lamongan terus